Main remi yo engko. Ngendi menak? Kampling lho. Ayo, kapan saiki? Iki. Iya, engko bar iki. Jo. Yo. Ayo. Beberapa saat kemudian, Salah. Poser ruwet sih. Pambi cuma Pos kandang sapi. kandangmu. Sih. Nah, ini kan resik. Yo, men. Lekasi. Tentunya gue gobra. Yo. Bulan dari. Enak gue ya. Yo, Nyebet ra? nggak usah. Udah kalau aku nanti duit ngejak ke duit lah. Malah nangis. Nggak usah. Itu kopek lah. Yo. Endi bukane? Piye? Iya. Udah, yo. Aku tinggal, nyapu aku sih. Enggak apa-apa. Yo. Yes, urung ngombe. Yo. Yo, nang. Aku e. Ora. Kowe. Iya. Yo. Nih, iki wis urung ngombe. Piye? Aku sih. Sajane enter lho. Yo. Yo. Apa nae? Sopo iki, Mas? Aku itu. Siap. Cah-cah main ya? Awan-awan ini ki main. Belum tahu cekel masyarakat kini omongan ini. Woi, Masa? nyapu. So, sudah Main ini lho. kowe ra mesake mbokmu ya. Kerja ini kalau panas-panas ini iki malah kowe main ini iki. Lha piye lho, Mak? Hiburan. Rong tau nganu ya, rong ngerti carane golek dhuwit ora usah genan ini iki we. Ora. Mbane main ini iki, jo main aku, lari kesane. Nanti mbok baleni nah delok. Jo main aku. Yo, bene kono ketune. Jo, Nanti iki, Mak? wis tonjo. Yo. Ayo. Apa kono meje, Mak? Salat to. Jo, wis lo, jo omong e. Setiap langkah hidupku
Baliknya lah. Judi larangan agama. Dosa. Kamu main kilap. Kilap apa? Oh ya, jadi baliknya ya. Nanti baliknya tak omongin buatmu.